enak. Ken. Anjir. Gak aku lek ngono. Kurang Kudune piye? to. Kudune piye? Sing kene gorong. Oh iya, sing sitoke durung Iya jare. to. Kon di ngombe lare mung. Hah? Mas Fadil apa? Ono mamae. Endi mamae? Deng. Tak salimi to. Oh iya, kudu saya kudune ngono. Bu aku mantumu. Enak. Iyung sik. Hah? Apa? Adekku. Iku lho, delok iku lho. Oke. Iya Mas, iya Mas. Mas Kevin lupa ya? Ngancani nanging ora iso duweni, nganteni nanging kowe malah nganteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing
Gimana sih Koko ini?